Kacanto Sinatria saka negara Astina atmajaning Sang Prabu Kresna Dipayana ingkang ngemban asma Raden Pandhu Dewanata. Dipun titahaken ingkang rama tindak dhateng kraton negari Mandura nglebeti sayembara pilih dene ing tembe unggul ing jurik ngantos ginandhar Dewi Kunti Bodya inggih Dewi Kunti Nalibrata kaboyong bali katuraken ingkang rama arsa kaparingaken kadang mreja ingkang asma Raden Destarata Kakang Semar kula Gus njaluk panjenengan supaya aku bisa nglampahi perlutan. Kula sunaken ngarsane Gusti ingkang among tuwuh ugi kasembadan kalis niku beda kalis ing samikala saged unggul ing jurit ndara. Ya kaki menawa kaya mangkono jajal tak dene ketekat aku mandheng ana palagan jangan dinentang Gus. Nyandau dalem Gusti inggih menika sawijining sinatria ingkang saged unggul ing jurit saged mimpang wonten galanggang jangat cinencang. Oh iki bocahe nggih saka ngendi Yayi menawi boten lepat menika putraning Sang Prabu Mandrawati saking kraton Madras inggih kraton Mandaraka asmanipun jenengan dangu piyambak.
Mangko dhisik Raden, apa bener sliramu kang bisa menangake sayembara pilih ana nggoning Cinancang Jangat Labaran Waja iku mau. Amit sewu Sang Prabu, menawa ora nandhokake basa kita awit kurang kulino aku. Nandhokake budi pakerti basa kang lantik-lantik. Bisane mung ngoko watone cetha. Ya ora dadi apa. Jenengmu sapa Raden? Amit sewu Sang Prabu, nama kang dadi tengenku Raden Narasoma. Bener saka kraton Madras. Iya, Sang Prabu. Saka kraton Mandaraka putrane Kanjeng Rama. Mandrawati Alamgen. Sewu raja ora ana kang bisa unggul ing jurit mung sliramu sak atasane becah. Duwe kasudyan kaprawiran kalah sing kaya mangkono. Yen kaya ngono sing takut dadi kekudang aku kapan boyo. Putriku Dewi Kunti Nalibrata bisa kawengku dening satriya Utawa. Mula saka iku Narasoma enggal pundhuten calon garwamu Dewi Kunti Bodya ana ing sajroning Panjinemaramu. Arum amit sewu Sang Prabu, durung winanci aku palakrama dadi sawetara dhisik, ora tak jaluk ganjaran iku, ora tak jaluk sawetara dhisik. Kok ana lakon kaya ngono. Tegese sliramu kelak nyulayani berjanjen. Kudune sing mimpang paprangan ana galanggang perang iku nampa ganjarane. Lah nanging ganjaran durung tak wenehake kok wis mbok tolak dhisik. Amit sewu Sang Prabu. Sing tak kuwatiri dina meneh isih ana satriya manggalane yuda kang bisa utawa nyempal bauning Sang Narasoma. Dadi sawetara ora tak tampa dhisik ganjaran saka Sang Prabu. Basu gedhi. Oh iya kaya mangkono. Balamu dibayar diapes mong. Budale telat iki, Mas. Sek lo ki nyasaran sawah-sawah iku opo? Mangkane gak teko kene, wadah. Lho pukasane teko wis dirobohno gendera rontek, gendera paprangan tegese wis ana sing menang. Ilah dialah. Tuna rugi anggonku temeka kene guna tansah ora sida kasembatan aku boyong putri. Ayo bali Kakang Semar. Iki monggo wangsul ndara. Ayo, Mak. Mulih, Mak. Wis jam pira iki, Mak? Wis ayo nang mulih. Nggih, rumiyin. Pati tuya to. Cobi jenengan nyatakake. Kang ana madyaning galanggang perang iku yen satriya teges melu ngleboni sayembara mlaku ora nrimo ganjaran tak tunggu sampai 8 dina. Ah, yen nganti ora ana wong munggah, ana galanggang, tak tampa ganjaran saka Gusti Prabu. Nanging iki rupane ana sing wani nodhi kasudibyaning Raden Narasoma. Ya yen kaya mangkono Raden, coba papaken sapa kang sak dhuwuring galanggang perang.
jono garang kang perang mongko berkongkong buta kang pating jenggelek otote sak linggis-linggis wae ora bisa ngempang lawan Bambang Narasoma. Dadak ana bocah makune klentrang-klentrang kaya ora doyan gawe wani karo Narasoma. Iladyalah Narasoma. Girurusi Jalmotan kena ingin sak dodoring gunung isih cukilan suntet aja dumeh kowe duweni kasekten yen pancen kowe longgar panggaling ayo jajalan kekuataning Pandu satria ing negara Ngasti. Oh iya, Pandu pancen wis tak ajangi, wis tak tunggu tekamu ana galanggang perang. Ayo yen pancen bisa ngempal baune Narasoma pundhuten calon garaku Kunti Bodya ya Kunti Kalibrata. Mandi sabdamu yen kaya ngono tak longgo kon getemu barat Narasoma. Waduh, ngantep tangane. jeling pilingane lawan Raden Pandu cur muncrat getih darah bleber ana ing bumi saknalika cendha pira batu dudu-dudu kekuwataning Pandu ajar kowe raja kaya
lawan hati-hati Gus. Sakjane duduk mungsuh mena niku, duduk mungsuh mena. Kok iso iku duduk mungsuhku kaya ngopo, Kang? Sampeyan cek mboten gugu omongku sing tanpa tata. Cek mboten gugu gununge Semar nek tanpa bukti sampeyan mboten percaya. Nah niki mripate. Nah, kula pesute niki. Dipesut nganggo suca. Pun ketok tibake Narasoma duwening kekuatan kaya ngono. Mboten wedi-wedi. Tiyang sampean mboten usah dadak wedi kali padha menungsane. Nurut Semar. Semar niku mboten wedi kali sapa-sapa, tapi wedi kali sing gawe sapa-sapa. Pun dhewek sing ati-ati. Ngeten. Musuh tiyang ngoten niku nggih. Gus mele moyang mena. Moyang mena biyen tau. Wiwit saking Manu Manasa, Manu Murti, Raden Stupa, Seputrem, Sakri, Palasara, Abiyasa, bapakne dheweke niku ngeten mele. Aku dudu Pandu, aku terakhir kedak sumur mesin madu kang demen olah kasutapan. Dan kula wong Mila ning Wila Duni. Sampeyan mel ngoten. Kantun nyambleki mawon. Lek mboten percaya. Pun adik seneng ditunggu Semar. Ilat yalah yen kaya mangkono kaki aku njaluk pangestu. Pandu ingkang sampun demeling mel nilawening dening Ki Badranaya Semar. Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci sira gatola sipatola. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana angkasa kangge tumindak ing satriya sejati. Kula nyuwun kangge nyirnakake tumindak ingkang luput. Kacarita ing mriku Raden Pandu sampun ngemel pesening Ki Badranaya Semar kang manggih ana sajroning angganing Raden Narasoma cicak kekuwatane aji cendha Birawa boten kuwanen kalawan Pandu. Aku tak jepire sapa kene panas.
Raden Pandu nuwun kasinggihan dawuh kula Pandu sing bisa ngalahno Raden Narasoma Pandu inggih kula ingkang ngasuraken yen kaya ngono Dewi Printa ora kanggo awakmu Dewi Kunthi nali brata kanggo Pandu boyongen menyang negara Ngastina Bambang Narasoma Dewi Madrim medal saka Topong Kencana mboyongi Dewi Kunthi Budya ya Kunthi Nani Brata dereng ngantos dangu dipun bebujuk kelawan Dewi Madrim rayinipun Raden Narasoma uga nandukake Jatukrama nandhukaken rasa tresna Pandu sawijining wong lanang ora nate nantang-nantang mila ing mriku wangsul dhateng kraton Negarit Ngastina Boyong garwa kalih Dewi Madrim dawet Kunthi Nali Brata
iku rupaning kereta kencana kang boyong pinanganten saka kraton Mandura menyang negara Ngastina. Ayo dicekat dalan ana kene. Enak umpama ngono. Wis ayo diroyok mantene ana ing kene. Mandek. Lemprak ini kok kate rabi loro. Konku lak diuntir buklek konku. Lah yo diuntir buklek konku wong lanang lemprak bojone loro. Kok iki lek rusak kaya awak dhewe ngene mari bojo loro. Ilat ya opo karep jaluk manten dukno saka kreta. Dewi Kunti Talibrata tak jaluk madrim gawa ora tali apa. Tapi Kunti Talibrata dukno ana papan kene. Ibarat sedumuk bathuk senyari bumi. Sedumuk bathuk bathuke Wanodya kang kenya tak belaning pati. Wadon bisa nyempal bauning pandu oleh kok gawa Dewi Pritawati ladalah yen kaya mangku tak jejoweng dina iku. Aku Dewi Gendari putra saka Gandara, putrane Prabu Subala. Terus karep apa? Aku ora butuh apa-apa, ora butuh kae-kae. Aku butuh kegel. Aku wis duwening bojo loro. Ora apa-apa Mas, aku dadi nomor itu loro dadi apa? Matur sampun pisan aku. Ayo wis kakek ngomong.
ana wong wadon telung perkara iki sapa wae Pandhu menika putri Sekar Kedaton saking negari Mandra Raka Dewi Madrim ingkang angka kalih wonten tengah menika Dewi Gendari saking negari Gandhara putraning Prabu Supala lan dening ingkang wonten ngayun menika putra ing Mandura putraning Prabu Basukuti inggih pinaringan asma Kunti Bodya inggih Kunti Tali Brata mekaten. Oh iya. Lah iki sarene ana telu dulure ya telu. Destarata, Pandhu, Yama Widura. Yen kaya mengkono sing tuwa dhisik sing enom ora oleh nyrawe-nyrawe. Merga kakangmu Destarata iku wuta, sapa sing bisa kecekel karo Destarata yaiku dadi jodhone Destarata. Kabeh ora oleh iri, ora oleh kemiren. Inggih Rama menawi kados ngaten Kakang Destarata. Ya Pandhu matur nuwun Pandhu. Matur nuwun Pandhu aku kok golekno jodoh Pandhu. Apa kok golekno gawar-gawar kono jodoh Mang Pandhu. Nggih sak wonten niki Samaleak nggih wonten. Kadang ngidul ngeten Ambi menika nggih enten. Kadang pasar sapi Mojosari nggih enten. Ya wis aku siji ae kok tak pilih siji. Kocap kacarita. Grayah maju ngarep. Nyedak ana pawestri telung perkara. Dewi Kunti Nali Brata ana ngarep. Tengah Dewi Madrim saka negara Mandraka lan Dewi Gendari saka kraton Gandhara. Wah. Saya cedak Destarata arsa grayang tangane wong ayu. Pendampuke mendawangine, pendalumere jare Destarata. Sing digrayang ana ngarep Dewi Kunti Nali Brata nanging Kunti tanggap sasmita kendali dirangkul Kunti srodok ngarep ketangkep tangane Destarata Gendari dadi garwane Destarata. Destarata sing mbok rangkul iku sapa Pandhu? Kanjeng Rama menika putra saking kraton Gandhara putraning Prabu Supala Dewi Gendari Kanjeng Rama. Yen kaya ngono Destarata Dewi Gendari dadi garwamu. Lah Pandhu kon milih sapa? Kula ketak dipun pilih. Kula madrim saking kraton Mandaraka. Kula saking Mandura. Yen kaya ngono ya wis ora apa-apa kowe sing waras miris rabi loro ora dadi apa-apa. Wong cacahmu sing buta rabi situ ae. Ya ampun. Inggih Kakang wis yen kaya ngono golekno dina sing apik, golekno pertemuan ijape iku yen syukur bisa dina minggu pon, minggu 5 pon 7 ketemu 12. Ben munggah rezekine ben derajate dhuwur. Yen kon tanggapno ludruk Kamal Wijaya wis kena ngene. Inggih Koko Prabu nek kados
ayo rek mlampun. Ya cung kaya mangkono. Lah iki mang jaupe Masmu Muhammad Arif Mutakin. Heeh. Saka Kodim Mojokerto daup suwitane ngakrami kelawan Mbak Resa Silva MH muga pinaringan pengayoman ing Jawa Tuli langkung dadi pinanganten kang sakinah mawaddah kelawan warahmah. Uga wis kodhangan kabeh keluarganing Bapak Nur Hadi mugi tansah pinaringan antuk pengayoman Gusti pinaringono rezeki kang barokah Allahumma amin.